Ngetoki. Awakmu ngetoki bojomu epek-epek mate. Iya. Terus Soalnya aku lak kadung semayan, Dek. Gendak aku ah. arek upra-upra kamu. Iya. Ya ampun, ya ampun. Makanya aku Pura-pura mate. pura-pura mate. Lah saiki aku. Percaya. Iya, aku cek sama metu saiki aku gentenono. Heh? Kok iso ngenteni peno ku lho? Epo-epo. Epo-epo. Mati temenan. Gak temen ya? Ika. Tadi awakmu turun nduk kene ya, tak kemuli. Aku tak metu gendak aku. Ngono ta? Iya. Ngene hasil aku kandhanono. Iya. Ya. Aja kuwatir, walah. Kok tambah ono pokoke. Engko tak tambahi. Engko kono mang karek rong carukan. Tambah ya omongan sing enak ngono, Dek. Lah iya, omongane karek rong carukan. Piye ya? Tak ngene sak carukan ku. Iya beres. Engko tak dumi ambek Cak Yo. Mbak Saiki aku turu. Mbak sapa? Mbak Cak Yo iku Cak Iya sapa? panjak kendangnya. Iku jenenge Cak Iya ah. Kaliyo. Aku ro teko mbokne. Lah kok kenal? Hah? Aku gak kemal. Kowe nang gak budal tak kemulan dhewe wis. Kemulan dhewe ah. Engko nang Aku kok kemuli. tak kemuli ae. Ah ya wis. Tapi aja tumpake gak? Aja tumpake yo. Kak. Ayo Dek, lah isi.
Cak. Kok tambah aboh dawa ngene sih, Cak? Cak. Cak. Sampeyan mosok, Cak, tak tinggal golek kembang, golek ambulan ra ono. Kok sampeyan dadi aboh kaya ngene sih, Cak? Cak. Aku mau asline iki guyon lho, Cak. Cak. Kok dadi aboh gedhe kaya ngene? Cak pendek. Cak, sajane aku ki gak tega lho, Cak. Aku ikhlas, Cak, sampean tinggal nih. Sampean aja ngotek-ngotek aku ya, Cak yo. Saiki tak sayang, Cak. Gak tega lho, Cak. Aku aboh gedhe ngene, Cak, sampean, Cak. Tak sayang aja ngetok-ngetoki. Tiban ngene ta modele wong lanang saiki iku. Heh? Aku mang diecuk-ecuk pendek dikongkon. Diecuk-ecuk apane nyatane? Sing mati mau jare bojoku pendek. Lah iya iya. Makane iku. Terus saiki kok ganti. Awakmu tak kandhani. Gak iso tuku rokok nek gak dijeli kancamu tak, heh? Kok gaya. Blarah. Lho ora blarah saiki nyatane. Betugel lho gulune. Ngene lho tak kandhani. Ini apane? Aku wis iki wong pendek. Tak moro-moro tangi terus njaluk tolong karo aku kok ngenteni ngono. Mergo dekne katene methuki gendakane. Kandhane kok Gendakane sapa, Cak? Ya gendakane arek prau-prau mango. Gendakane pendek. Alah, Cak, mosok Cak, sih aku ngene iki kurang ngopo, Cak. Mosok aku kurang seksi, Cak. Mosok aku kurang piye kok Cak pendek cek selingkuh iki, Cak. Awakmu iku ngono jane ngono ya wis pas, Dek. Apa tak aku kegedean awak, Cak yo? Oh, gak kegedean. Lah Cak pendek kok iku selingkuh. Nah. Ya kurang tepak ngono beke. Mbok kegedean, mbok kurang gede. Ya aja ngono to, Cak. Takok sing tenan. Sakjane ngono ya pas sampe Cak yo men. Oh, gak ambek pendek. Cak yo ngono koyo dulur, Cak. Iya ta? Iya. Misanan. Misan yo ketemu. Tamindoan. Oh. Kon tak kandhani. Cak pendek iku ora tau pendek iku mah. Pal anu dos genteno aku tak methuki. Iki mang aku bojoku cek percaya jare ngono Lah terus. Terus awakmu nek kepengin nyatakno, awakmu ganti yo. Besane aku kawan, genteni aku. Ngenteni lah apa? Awakmu pura-pura mati tak kemuli ngono. Pura-pura yo. Pura-pura mati tak kemuli. Lah wong sego jagung sambel klothok jek penak kok aku. Ambek jaganono ganden. Engko nek mule gandene ndase. Nah nek aku gak gelem. Nek gak gelem ya wis ya babat cek ngendak wong prau-prau. Masih Cak pendek ku asline Cak yo. Masih wonge tuwek. Iya. Masih wonge elek tapi aku lu sayang. Nah makane iku. Awakmu nek kepengin mbotekno gentenono aku buru. Nek aku gak gelem mati, aku gak ngerti rahasiane bojoku. Ya iya jelas Cak aku matine gelem budale aku sing gak gelem, Cak. Oh niki kancane diles. Gak wani. Budale kok cek disuruh ngomong. Aku disuruh nanti, Cak. Ya disuruh mlebu ngono lho. Aku saiki disuruh. Awakmu sapa, Cak? Belum mau kene tak tumpaki tak kemuli kok tak tumpaki. Aku dikongkon api-api mati, tapi gak mati temenan. Gak. Aku nang mati. Emang aku karo delane lho, Cak, aku rawani, Cak. Ngono nek kok tinggal mati temen warungmu sapa sing nunggu? Ya jan ngono to, Cak. Lah makane iku. Masalah marung kan yo nyambut gawe sing penting halal to, Cak. Lah ya cocok. Cocok kok cocok. Aku nek gak gelem mati, aku gak ngerti rahasiane bojoku. Lah wis seru. Aku nek gelem mati, tapi lek gak mati temen to. Ora bujukan. Ya turu tak kemuli ngono lho, kaya wong mati. Saking bot-bote, Cak.
Iya. Aku kepengin ngerti rahasia. Nek iso iku ya urip pisan sak mateke ngono. Duh. Urip pisan aja sampe pisah nek gak. Oh iya. Aduh. Bener, beta sampean ngajak bojoku mati. Oh gak ya. Ya wis cak Cek padang ngemor. Wis gak gelem ah. Wis turu anak muli. Ya aku tak turu saking bote kepengin ro rahasiane bojoku ngene iki aku dikon mati. Ya wis tak mati.
biyen yo mau ngajak gelut. Kan maneh. Ini iki karo Maryam wis sampe ndromos. Kan? Nyanyi iki ta. Nama. Kan? Depan. Kalau Maryam temen aja nih. Punel. Wadah. Lali pokoknya lali. Ayah lo. Kayak Om Maryam. Bojoku lho. Oh, kon takut. Sowo iki. Alah. Wadah wis. Patenya Pak. Karyawan. Ini kono pas pitu. Ora masuk. Pak. Bapak, Sandra. Iki sing wis ya wis. Peno iku ya ngono rumah tangga. Wis nganti pirang-pirang puluh tahun saiki geger kaya ngene gak kene kanggo contoh tangga teparo. Ngene lho Cak maksudku Cak. Apa sebabe aku kok karo bojoku iki asline gak wani Cak. Bojoku iki ora gelem nyambut gawe. Lah iki apa? Aku ki sampe sukan karo polo kene, sukan karo tangga-tangga kene ngono lho Cak. Lah mosok nek ndek dhuwit titik iku senengane dolen, senengane cangkruk ngalor ngidul. Nah makane iku saiki peno ya ngono njaluk sepuro. Njaluk sepuro mbak awakmu ya. Ya. Sampeyan wis sadar tenan. Iki nek peno iki mau gak dadi teman karo Mbak Yayu. Tak sepuro. Sampeyan tak tambaleni maneh sih. Aku sayang sampean lho, Jak. Ya.
Nek wis dadi rondo iki termasuk dadi rondo kempling. Dadi peno iki ngono aja sembarangan. Ya, Ayo, dados. rondo kempling kagem Bapak tuan rumah nggih menika Abah Olik. Monggo rondo kempling, Mas. Monggo Mas Gugu Kasmara. Kagem keluarga Bapak Abdul Khalik dan Ibu Khairiyah. Sumangga.
Tak bukti ayo didongak-dongakno, Cak. Iya. Muga-muga masyarakat kini kabeh seger waras. Amin, amin. Rezekine akeh barokah. Amin. Keluargane sing nanggap yo ayo didongakno. Ya iya. Muga-muga mari nekane ringgit iki. Heeh. Nek iso terus nanggap maneh. Iya. Amin. Kabeh waranggono wiyoko kabeh dalangi rezekine yang tambah akeh barokah. Nah, ya ya. Mangkane iku Cak Pendek karo Mbak Yayu karo Cak Gandos bengi iki ya gak awake dhewe tok. Engko bengi iki dicandekno. Ya. Mangkane dulur kene timbane turu sore-sore ayo nyaksekno kidhalang wis enu. Monggo-monggo.